Oke, selamat malam buat teman-teman semuanya di seluruh jagat sosial media, jagat YouTube, jagat YouTube ya. Di YouTube mudah-mudahan juga ditonton di sosial media yang lain selain di YouTube. Oke, kemarin saya sempat bikin video di part 1 bagaimana teman-teman ngurusin paspor ya. Ini saya mau the end of the story, jadi part 2 ya. Jadi mereka di saat menyelesaikan urusan untuk menggunakan memperpanjang paspornya, seperti apa dan bagaimana pengalaman cerita mereka kita dengar by percakapan WhatsApp. Jadi saya kembali lagi belum bisa dapat ketemu orangnya karena memang sibuk. Saya hanya bisa dapat informasi dari percakapan WhatsApp mereka yang sudah melalui proses, walaupun ada terjadi keperbedaan tahun lahir karena mungkin ada yang dituakan, ada yang dimudahkan, dan inilah nanti percakapan hasilnya. Mudah-mudahan konten yang saya buat tidak membuat teman-teman menjadi resah, teman-teman menjadi gelisah, teman-teman menjadi susah. Yang penting tetap buatlah paspor, dan perpanjang memang perlu dan harus tetap dilakukan. Mudah-mudahan teman-teman bisa menemukan jalan terbaik, dan pihak yang berwenang pun yang mengurusi itu juga sangat bijaksana, bisa bijaksana untuk bisa menjawab segala bentuk pertanyaan dari teman-teman. Mudah-mudahan konten saya ini bisa dinikmati, dilihat dan tonton sampai habis bagaimana, dan mudah-mudahan tetap jalannya tetap ada, dan sekali lagi jangan pernah khawatir ataupun bingung. Kita simak videonya bersama-sama. Check it out. Sekitar jam 11-an. Oh, berarti kono campur ngantri karo mbak-mbak sing gawe paspor ya akeh ya, tapi enggak akeh banget lah ya, lumayan akeh. Kayak biasae normal biasae ngono. Terus ngono, oh ya udah kertas ibu taruh di sini, nanti ada orang yang ngambil. Lah aku mohon ngeteni ya ngantri enggak banyak toy lah, maksudnya lungguh dhewe. Lah let 10 menit, kang ada 10 menit paling ono petugasnya teko njero njukuki iku mau kertas kuwi mau. Terus petugasnya mlebu paling oleh 5 menit petugasnya metu meneh nggawa tumpukan paspor kuwi. Langsung dipanggil satu-satu. Ibu sapa? Ngono langsung. Silakan dicek, Bu. Terus moro ganti aku, Ibu Anis Yuliani. Langsung aku maju. Tak jawab langsung. Oh iya sayang. Silakan dicek dulu, Bu. Kalau sudah boleh keluar. Mek ngono tok. Ana ditakoni apa? ora ditakon apa-apa. Ora mangkani ora dipanggil nang ruangan ya ora apa, iku mau kertas didekek ndek dhuwur meja, ono petugas sing njupuk dhewe iku nang kamar. Terus mari ngono dicocokno kan sapa sing njukuk-njukuk. Terus akhirnya paspor iku mang digawa metu terus dipanggil situk-situk. Wonge sing manggil biasa, enggak usah ngantri, enggak usah ndek ruangan ngono sae. Mek dipanggil jenenge sapa, terus wongi ngadeg dikekno, wongi petugas itu mek ngomong ini, silahkan dicek dulu Bu, kalau sudah boleh meninggalkan ruangan. Terus aku dipanggil Ibu Anis Yuliani, silakan dicek dulu ya Bu, datanya cocok enggak, ngono lho, maksudnya karo paspor lama karo paspor anyar kon ngecek. Terus mari ngono wongi sing ning kono terus ngomong nang kita, kalau sudah boleh meninggalkan ruangan. No wonge ya wes, aku njoko paling suwe seprapat jam, 15 menit. Wes enggak ditakoni apa-apa. Winginane ya akeh sing kowar-kowar ndek Facebook, jare ditakoni kakak, lek gak ngono ditakoni nomor nike KTP Indo. Aku wes siap-siap yo, wis ditakoni apa ya wis tak jawab lah. Aku duwe KTP Indo kan, aku winginane balik kan KTP Indo kan tetep beda kan, beda umure kan.
karo Tapi ono sing kabar. ngomong jarine nggak apa-apa. Ono sing ngomong kan aku ndelok komen-komen mbak-mbak di grup iku kan. Lek apan umure kan Pak data paspor kita dipalsukan. Lek apan gak podo piye? Gak apa-apa cuma nomor niket tok kok. Ngono ono sing ngono. Jadi aku siap-siap KTP Hong Kong karo Indo kan emang setiap hari ono dek dompet. Jadi aku siap-siap nih kono aku pingin tak buktekno tenan opo iya sing mbak-mbak rame. Ternyata enggak sama sekali enggak ditakoni apa-apa cuma yo kok di bagian yo wis kon ngecek dhewe-dhewe bener enggak ning ngono datae iku lek bener langsung oleh meninggalkan ruangan mek ngono tok. Dah. Kok mbak-mbak kemarin dek Facebook jarine ditakoni sembarang kali mau berapa tahun lagi ndek kene Iya. kan masih ngomong ngono. Anu minggu wingi Mbak Ros Sumpah. sore ya, kan juga sore jam 2-an kayak ya. Jam 2 kayaknya. Jam 2 apa jam? Emang sampean katene gawe paspor? Aku kan tahun ngarep nggawe. Aku wis Enggak, deg-degan. tahun ngarep bulan piro? Nah, sebenarnya sih kan 2022 bulan 3 sebenarnya. Oh, berarti sampean yo sekitar bulan 11. Tapi Bulan kan 3 yo. tapi kan aku kan otomatis kan kudu cut, Geng. Cutking dhisik. Ya, Buat paspor dhisik baru cutking Lah karepku kan ngono kan. Lah tapi aku ki wediku ya kuwi lho, Say. Wediku kuwi Ora. yang ditakoni ya. Aku wingi kuwi ya. Sampean budal lo isu aja sore nyoba. Ya Ya budal tapi isu ya. mungkin iki nasib-nasiban yo. Ya Aku nasib-nasiban. emang isu teko kene langsung karena apa pikirku kok lek sore wong biasae ning bandara ae yo. Ning bandara kita iki apa jenenge? Ning bandara Tebang pagi karo tebang sore iki wis beda ya aturane ya. bukan kita ning bandara check in. Nah, check in ae contone ya. Check in kita awal kan masalah meskipun ono kelebihan didik biasa ae lo ya. Biasa iki enggak masalah masuk ae. Tapi lek sampean check in sore check in maksudnya jam mepet kan biasanya akeh kendala sing jarine sing kakean harus dilong ini kan biasanya emang ngono kan. Coba ae sampean waktu pengambilan coba sampean isu jam ya sak metune sampean lah sak bukae jam piro biasane? KJR bukae boleh dino minggu gak ngerti paling jam 9:30 lah Yang paling nak jam 9:00 lah isu ae yo. Dadak budal isu kan kantore maksudnya urung maksudnya sing kerja kan urung moro kabeh ya. Aku teko omah iku budal jam 10:30. Teko kono paling enggak ya sekitar jam 11 kurangan lah. Sekitar jam jam ngonoan. Aku emang langsung ngantri sing ngantri ning njupuk paspor iku paling sekitaran wong 6-7-an lah ya gak sekitar 10-an lah. Tapi sing gawe paspor ya akeh ngenteni ning ngono campur. Ya mungkin mereka tapi enggak kok dewe-dewe emang bagian pengambilan paspor dewe bagian gawe paspor dewe. Aku enggak ditakoni apa-apa makanya aku ini mau buktekno aku kan emang wedi mbak ning grup akeh sing ngomong jari ditakoni mau berapa kontrak lagi mau sampai emang kapan. Iya kok. Mbak Res sore ditakoni koyo ngono barang lho. Oh mungkin petugas sih gak podo suri kali. Sore ki jare wong wedok. Iku ya wedok. Wedok. Terus dikon lungguh kae lho kan ana kursi dibatoy masukno ruangan. Heeh. Oh iku enggak nek jopo wonge sing metu mbagekno nang kita ya wis koyo mbagekno edaran biasa. Oh, nak ning ruangan sing Mbak Rus kan tak dipoto kirim nang aku kan. Iki ning ruangan dibatoy duduk dhewe-dhewe ngono kae. Digangi ngono kae kursine. Iku ndek campur mbak antri gawe paspor ngono kuwi gak usah wedi ngomong lek ditakoni ya ngomong ae gak duwe KTP lek kakak ya gak ngerti ya pokoknya intine jujur ae enggak ngerti lah ya bismillah muga-muga lancar sampean budal isu mungkin ae petugas isu karo sore gak podo kan aku ya rada wedi pikirku rada was-was lah tapi aku duwe KTP lah gak masalah tapi kan KTP-ne sampean kan tetep beda kan apa taune iya beda taune tapi di Facebook ono sing ngomong kan lho paspor karo KTP Indo taune beda piye soalnya paspor biyen kan dituwekno gak apa-apa wong cuma nomor nikit tok kok
ngono, ono sing ngomong ngono. Dadi aku ya pede ae. Alah, sak dijawab-jawab lah. Mbok ditakoni apa ya dijawab. Lek terai emang ono masalah yo Mulih. ya mungkin rekene rezeki ini kita cuma sampai teko gini, tapi kan gak mungkin, intinya gak mungkin lah Heeh ya. ono peraturan ngono, kan undang-undangnya ya ora. Kan soalnya kan pas pembuatan paspor kan gak ana peraturan ngono ya. Soalnya. Nah, lho. Wong mek KJRI mek apa laporan mek ono pemberitahuan undang-undangnya njupuk paspori cuma syaratnya nggowo bukti pembayaran ngono tok. Heeh. Iya gak. Ya ngeyel lho ya gak sandene syarat ditakoni ngeyel lho. Aku ora nggawa apa sampean ngomong ini. Oh, aku gak duwe KTP Indo, soalnya aku suwe gak mulai Indo. Heeh. Kakak lho, lek misalnya kakak ya aku yo gak ngerti, sing ngerti ya wong keluarga aku. Yo mosok leren kali telepon wong Indo. Heeh. Wong Indo ya ora iso basa Indonesia ngomong ngono. Wong iki ngisane basa Jawa tulon ngono. Ora ngerti tulis ngono ya. Nah, wis pokok dijawab sak onone ae. Pokok wis bismillah, muga-muga gak takoni apa-apa. Iya, budal isuk lah sampean. Aku yo wedi yakin. Karena ngene lho, aku ki saya berharap pengen saya ning kene, urung pengen balik ngono lho. Yo, soalnya saiki lek wis bali cetirine meneh angel saiki. Wong koncoku ya balik bulan loro wingi ku ngenteni visane ngomah. Akhir-akhire ujung-ujungnya wis tanda tangan kontrak ambek bos sing kene iki di-cancel. Lah akhirnya sampai saiki dhek eno ndek omah 9 wulan kok gak proses yo hurung ono majikan terus koyo PT kan yo hurung buka sepenuhnya. Angel saiki mangkane yo wis muga-muga dhewe sing ning kene iki sik tetep dikai kesehatan. Amin. Dikai kesehatan sik tetep iso rekene cara didik oyo kena dibantu wong tuwek, didik oyo kena digawe tabungan pensiun ben hamesin. Iya, bener sa. Soale ning Indo lek gak duwe ladang pertanian opo ladang usaha iki tenan angel kecuali ning Indo kecuali sing duwe rekene duwe kerjaan sing tetep ya. Wong sing duwe kerjaan tetep ae kadang ya ono sing di PHK. Kecuali lek wong tani ya emang jagano tani sih. Tapi kan kadang-kadang tani ki ya setahun pisan ya kadang kurang lho dienggo urip, Pak. Iya, mangkane. Ya wis pokok intine lek anjene sik dingin kerja ning kene ya dipertahanno. Iya, karepku ya ngono. Ya kuwi kendalane aku sing tak kuwatiri kawit wingi iki gak rasa turu kepikiran ya masalah paspor kuwi lho aku. Gak usah wedi. Contone aku wingi ya wis intine nasibe sampean nasibe pas sampean ditakoni jawab ae sak onone. Gak duwe paspor wong aku gak tau balik Indo ya enggak ganti KTP urung ngurusi urung gawe KTP aku gak tau cuti yang ngene lek kakak yo ngerti ya keluarga aku gak ngerti mosok iya leren tak telepono keluargaku ngono. Ya wis intine sampean budal isu pengambilan iki budal isu maksudnya ya ora isu banget lek KJRI wis dibuka ojo sore ya mungkin petugasnya beda apa piye aku terlalu jujur nek sore mungkin terlalu jujur apa piye ya. Apa wonge terlalu kemtahan sampai ditakoni situ-situ ngono kan yo kita enggak mudah. Lah sampai 2 jam lo ngenteni Mbak Ros iki. Jadi tuakone kok sampai ngenteni. Iya. Ngenteni mereka makan siang iku paling. Jadi ngenteni 2 jam. Iya, Mbak Rusiku mungkin ngenteni mereka sih makan siang, dadi gak dilayani. Lek isu sampe ning kono ngenteni 5 menit langsung dilayani. Aku teko langsung ganti kae, kok pas buka ya aku ning kono sekitar jam 10:45 menit, jam 11-an ngono kuwi. Berarti mereka iki kan si tas-tasan buka, otomatis kan si tas ngelayani kita. Jadi sih lancar-lancari. Kalau isu sampai sore-sore. Pirang dina saya sampean? Gaene pirang dina saya? Wong aku gawe tanggal 23 dadi tanggal 20 tanggal aku tanggal 20 gawe tanggal 23 dadi 3 dina. Cuma aku kan tanggal 20 itu dina Selasa kudu hari libur aku metu aku suciku sing nek omah. Lah tanggal 23 iku kan yo dina Jumat kudu hari libur meneh timbangane hari kerja digawe metu kan yo kabeh nak dhewe majikan. Jadi aku
tanggal 25 tanggal 25 karo tanggal 26 ternyata KJRI tutup. Iko waktu iko hari Minggu hari opo lah Dek Hongkong tutup tanggal 25 26. Lah akhirnya ini kuwi tanggal 1 kuwi aku joko. Wong aku ya wis telat, padahal aku wis telat pirang dino ya ora ono pertanyaan apa-apa. Oh iya. Ya lah Sing tak khawatirno ngene, kok aku telat kata khawatirno kuwi aku soalnya aku duwe KTP kan. Terus mari ngono sing tak khawatirno aku wis telat wis seminggu lebih. Kira-kira regane denda apa ora ya ngene wis kuwi tak ora ya wis alhamdulillah lancar. Lah aku kira ora sing gak tak kuwatirno gak malah didenda nek tak kuwatirno mengko sing masalah karena umure dituakno akhire engko ya mengko langsung dibalekno Indo apa dipenjara dhisik ning kene iku tok sing tak pikir. Ora usah wedi, gak ono. Buantah ya. Ora ono undang-undangnya ya. Gak ono undang-undang ngono kuwi lek ono ya semua rata-rata yang dituweni tahun 2008 2009. Ya rata-rata ya. Ora mek sampean tok. Lek emang katene pemutihan ngono umur ngono pada ngono kuwi wis bali kabeh oke. Oh ya. Iya saya. Nah, saiki kan tenang aku saya. Pikiran kawit wingi ya Allah, aku enggak semangat sama sekali deh. Lah iya. Wis gak usah dipikir, gak usah dipikir. Intinya ya ora mungkin langsung dibalekno ya enggak mungkin langsung dipenjara sih ora mungkin ya. Ora undang-undang. Ora, lek ngateni di penjara iki kan udah salah kita. PT karo agent kan salah. Nyapa nglebokno umur sik ngene. Kenapa kok memalsukan? Dibantah terus ya KJRI ini. Iya wis ngomong lah aku gak tau balik lho Pak. Aku ya gak urung duwe KTP Indo ngomong ngono. Duwe kok KTP sing biyen, sing saiki KTP anyar sing hidup biometrik iki aku urung gawe wong aku gak tau cuti. Dibuantai terus ngono gitu. Kan di Indonesia kan malah kesel ya dibuantah terus ya. Sing antri akeh sih ya. Iya, ya arep budal esuk. Sampean kapan cutken saya?